Wahid din lan dendam. Wa ghallin lan unek-unek. Wa makrin lan rekayasa makar. Wa hubbi mahmadatin lan seneng den puji. Wa ghairi dzalika lan saliyane mengkono-mengkono mazkur min kibrin ila akhirih fabhan lan fahama sapa sira. Dengan kita melanggengkan zikir, kita akan dijaga dari penyakit-penyakit batin. Batinnya akan terang. Penyakit batin itu ya takabur, ujub, riya dan sebagainya yang telah disebutkan di kitab ini. Wa makrin, makar, rekayasa. Padahal yang maha rekayasa itu cuma Allah. Wa makarallahu wallahu khairul makirin. Wa lam lan ngerti sapa anna bimudawamati dzikrillahi, satemene kelawan langgengaken zikir maring Allah iku tanpa tiku dadi kapegot apa al khawatiru pira-pira krentek asyaitoniyatu kang bangsa setan. Wal farqu utawi perbedaane bainaha ing dalem antarane syaitoniyah atau khawatir asyaitoniyah wa bainal khawatir lan antarane pira-pira krentek an-nafsaniyati kang bangsa nafsu. Perbedaannya iku anna khatiras syaitani, satemene krentege setan iku aksaruhu luwih akeh-akeh khatirus syaitan, khatirus syaitan iku yad'u ngajak apa aksar ilal ma'asi maring pira-pira maksiat. Wa khawatirun nafsi lan ngejak apa krentege ati iku aksaruhu utawi akeh-akeh khatirun nafs iku yad'u ngejak apa aksar ila tiba syahwati maring ngenut atau manut syahwat. Dengan melakukan zikir lagi, maka akan terputus semua bisikan-bisikan setan. Perbedaan antara bisikan setan dan bisikan nafsu, kalau bisikan setan itu yang paling banyak adalah mengajak kepada kemaksiatan. Lain dengan bisikan nafsu, bisikan hati, itu mengajak kepada keinginan syahwat. Nah, bisikan setan itu ngejake maring maksiat, maksiat, dijak maksiat. Kalau kau bisikan nafsu itu mengajak kepada keinginan, keinginan jiwa kita, keinginan duniawi, bukan maksiat tapi keinginan, keinginan yang yang nanti juga lama-lama terjerumus kepada kemaksiatan. Itu perbedaan antara bisikan setan dan bisikan hati. Wa farraqu lan teman-teman padha bedaaken sapa ulama bainahuma ing dalam antarane khatiroini, yakni khatirus syaitan lan khatirun nafsi aidon halemneh bi annan nafsa kelawan sak temene khatirun nafs iku idza tolatska ing dalem ari kalen nagih apa nafsu ing sira bisyai'in kelawan suwiji-wiji napa niku Pak Ustaz? Nah, bisyai'in kelawan suwiji niki hamzah napa alif niki? Hamzah napa langsung lam gandeng napa ya? Hamzah. Oh hamzah. Ul. Oh ya hamzah. Ulihat nih, alahat nih. Alahat mongko juwet-juwet apa nafsu. Alahat ya. Fala tazalu mongko ora gingsir-gingsir apa nafsu. Wala tarji'u lan ora balik apa nafsu walau ba'da hinin walaupun ing dalem sawise mangsa hatta tasila sehingga tumeka apa nafsu ila muradiha maring kepenginane nafsu maring barang kang den karepaken nafsu illa ayyaduma kejaba yen tah langgeng apa sidqul mujahadati teman-teman nemenine mujahadah atau ngekang. Para ulama itu sepakat perbedaan antara nafsu bainahuma antara khatirun nafsu dan khatirun syaiton. Kalau khatirun nafsu itu mengajak kepada keinginan, kepada syahwat, keinginan, dan tidak akan berhenti, terus ngajak terus sebelum terlaksana. Nah, kepenginan dia terus sebelum terlaksana. Kalau karo-karo memang bisikan-bisikan hati sebelum terlaksana, kecuali dibendung dengan mujahadah atau dengan apa namanya ya, benar-benar kita itu berkeinginan yang sungguh-sungguh ingin mencegah daripada keinginan nafsu tersebut. Iya, memang benar-benar yang kuat itikadnya. Wa amma syaitonu anapun utawi khatir syaiton atau syaiton iku idza da'aka ing dalem arekane ngajak sapa setan ing sira ila zallatin maring kesalahan, kepleset sebetulnya, kesalahan dari mananya. Faholaftahu mongko nantang sapa sira ing setan, mulayani atau nantang, bahasanya di sini nantang. Iya. Fatahu mongko epot ing setan apa dalika mengkono-mengkono dakwah atau pengejak wa yuwaswisu lan ganggu sapa setan bizallatin kelawan kepleset atau kesalahan ukhra kang meneh li anna jami'al mukhalafati krana satemene sekabehane kekhilafan kesalahan indahu ing dalem sandinge setan, indahu menurut setan, indahu ing dalem sandinge setan iku sawaun pada. Jadi setan itu kalau mengajak kita, mengajak mengganggu kita untuk berbuat kesalahan, kemudian kita menolak. Umpama kita diajak oleh setan mau mau mencuri, kita nolak. Tapi terus setan itu terus mengganggu terus, mencari celah yang lain. Dijak nyolong ora gelem, dijak apa? Dijak liyane. Lah contoh itu ketika kemarin diceritakan orang yang sangat alim Barseso, ketika diajak untuk membunuh kan tidak mungkin, nggak mungkin lah. Masa itu ulama kok membunuh. Lah terus yang rada ringan, zina, masa saya ulama kok zina. Akhirnya apa? Terus diganggu terus, akhirnya nginu lah tetes rokok naman iki lah. Mengko gampang, mengko sing mau ning mambu Arab gampang, mengko nganggo pres. Jadi ketika minum Mau arak ben ora konangan gampang, mau nganggo apa sing enak, mau wangi gampang kata. Itu kan diganggu terus sebelum dia berhasil. Karena apa? Setan itu apa? Apa ya? Ketika menganggap kesalahan itu yang penting dia itu dosa. Apapun yang penting dosa. Wis ora peduli ki ora gelem piye. Intinya apa ya? Endingnya atau apa ya? Tujuan setan itu mereka mereka dosa. Makanya kemarin diterangkan, kalau kita dakwah ngajaknya orang-orang berdosa, ngajaknya orang masuk neraka, berarti kan setan. Jadi ketika ketika ada orang maksiat, di situ orang maksiat, kok dibunuh atau dibom dan sebagainya, mereka kan jelas masuk neraka. Berarti kan sama hakikatnya, sama dengan setan. Sing penting wong kowe neraka wis, ngobati aku. Jadi wong setan ini jadi batir tok sebenarnya. Berarti Pak Ustaz diganggu ya, orang mungkin lah Pak Ustaz lah, ah ganggu liyane. Tenang, Pak Ustaz, kan mungkin wis gampang. Nah, itu kan setan terus gitu. Jadi apa ya? Satu kesalahan tidak tidak apa ya? Tidak mau dicari kesalahan yang lain terus terus berarti mengganggu. Yang penting intinya adalah menurut setan kesalahan itu sama, yang nanti adalah akan masuk neraka. Wa maknal khatir, wa maknal khatir utawi maknane khatir iku khitabun khitab yaridu kang bakal teka alad domairi ing atase jerone ati. Jadi yang dimaksud dengan krentek-krentek itu ya apa ya? Ada yang dalam hati, bisikan hati. Krentek itu bisikan hati. Wa'lam anna bidzikrillah, wa'lam lan ngerti sapa sira anna bidzikrillah ta'ala satemene kelawan zikir maring Allah iku tadfa'u katolak apa al afatu piro-piro poncoyo. Qala Imam Dhunnuni Al-Misri rahimahullah taala, man utawi sapane wong iku zakaro lamun eling sapa man Allah ing Gusti Allah taala, hafidhahu mongko jaga sapa Allah min kulli syai'in saking saben-saben sawiji-wiji. Jadi ketika zikir itu, melakukan zikir itu, kita akan dijaga dari berbagai macam bahaya. Makanya ketika ada kisah yang pernah saya ceritakan, ketika ada dua malaikat sedang musyawarah di sungai di Baghdad itu kan, ketika mau Baghdad itu mau dipel, maka seorang ulama itu ketika ingat dengan hadis Nabi, man qala la ilaha illallah wa maddaha hudimat lahu arba'ata alafi dzanbin minal kabair. Jadi ketika orang mengucapkan kalimat la ilaha illallah dengan memanjangkan lamnya, memanjangkan yang harus dipanjangkan, maka akan dicegah dari akan dilebur dosa 4000 dosa besar. Ketika dosa besar tersebut sudah tidak punya orang tersebut, maka untuk keluarganya, keluarganya sudah bersih lagi untuk tangganya. Maka apa? Ketika itu dia mengucapkan kalimat la ilaha illallah, selamatlah negara Baghdad. Itu berarti jadi pancabaya. Itu muqabalah daripada ketika kita berzikir itu akan diselamatkan dari berbagai macam bahaya. Wa qalu lan ngendika sapa ulama, az-zikru utawi zikir iku saiful muridin pedange pira-pira wong kang nggolet. Ada yang ngolet ilmu, ada yang muridin itu ada yang salik, ada yang orang yang ikut tarekat. Intinya muridin itu orang yang mengharapkan kepada Allah. Bihi kelawan syekh yuqatiluna kang merangi apa sapa muridun a'da'ahum ing pira-pira musuhe muridin minal jinni saking golongane jin wal insi lan. Manusa. Wa bihi lan kelawan saif yadfauna padha nolak sapa muridin al afati ing pira-pira pancabaya allati ya afat tatrukuhum kang tumeka apa afat ing murid. Zikir itu termasuk pedangnya orang yang mencari mencari keriduan Allah, muridin bisa salik. Jadi ad-du'a'u silahul mukminin, sama sebetulnya. Doa adalah senjata orang mukmin. Doa juga zikir. Jadi ketika ketika apa ya, manusia itu ingin selamat dari musuh-musuhnya. Musuh kita kan termasuk jin, musuh kita termasuk manusia yang hasud kepada kita, orang yang dengki kepada kita. Maka dengan zikir, dengan melanggengkan zikir, insya Allah selamat dengan melanggengkan zikir. Walaupun di situ ada zikir yang apa ya, ini untuk ini, untuk ini. Ada zikir yang untuk apa ya, menjaga apa ya, anti sihir, kayak qola Musa ma ji'tum bihi sihru innallaha sayubtilu innallaha la yuslihu amalal mufsidin wa wal haqqu ila akhirih. Itu zikir. Ketika ketika sahabat Ali, ada lagi Beta Ali, Asadullahul ghalibi Sayyidina Ali karamal wajhna di alamadaril ajaibi tajidu auna laka fi an-nawaibi wa likulli hammin wa hummin wa likulli hammin wa hummin ila akhirih. Itu zikir, bentuk-bentuk zikir. Intinya kepada Allah kita hatinya. Karena apa? Tasawuf itu, nyuwun sewu, bukan hanya menanam. Kalau orang menanam bukan bukan cuma untuk buah, itu tasawuf. Kita menanam jeruk yang penting buah, itu syariat. Syariat. Kita kita menanam apa ya? Nang ikan, yang penting ikan. Tidak ada apa ya? Apa ya? Kalau untuk tasawuf kan manisnya. Setelah kita menanam jeruk, manis apa ora? Nek kecutnya berarti ora kanggo. Manisnya. Jadi apa ya? Rasa manisnya ibadah itu tasawuf, bukan cuma buahnya. Bukan cuma pahalanya. Kalau kita kan buahnya, kalau syariat buahnya, buahnya. Tapi kalau tasawuf memang benar-benar ilmu, buah ini manis apa ora? Nek manis berarti doyan terus. Zikir doyan terus. Bukan cuma sekedar kewajiban, bukan cuma sekedar kita apa ya, takut dengan siksa, bukan kita sekedar apa itu ya, ingin pahala. Maka itu kan ada lagunya Krisya, ada itu tasawuf. Apa coba? Jenengan mesti hafal mungkin sing lagu. Jika surga dan neraka tak pernah ada dan neraka tak pernah ada, masih kapok ila akhirih. Itu termasuk tasawuf. Apakah ketika surga dan neraka tidak ada, saya tetap menyembah Allah? Jadi menyembah Allah itu lillahi ta'ala, bukan karena surga, bukan karena neraka. Lah, itulah tasawuf, berarti manisnya, manisnya ibadah, bukan cuma buahnya, bukan cuma buahnya. Jadi kata-kata samro itu, kata-kata samrotun samrotun itu jangan diartikan, lah aku wong laut kok berarti minas samaroti, berarti orang nandur buah. Tidak. Samrot itu buah. Wong nelayan ya buahnya berarti iwak. Wong dagang ya buahnya bathi. Berarti kata-kata samrotun waj'al afidatam minas samaroti la'allahum yashkurun ketika Nabi Ibrahim. Jadi bukan bukan cuma buah yang ada dalam dalam apa ya, buah-buahan, tidak. Buahnya kita ketika ketika nelayan ya buahnya berarti iwak. Lah, iwaknya manfaat kalau manusia apa ora? Enak apa ora? Dipangan enak apa ora? Jangan sekedar iwak sing penting akeh, tidak. Jangan sekedar kita menanam menanam jeruk, menanam padi yang penting woli akeh. Badinya akeh, enggak. Kalau memang tasawuf itu manis kowe. Jadi memang buah itu manis. Intinya manis, manis artinya apa? Ketika zikir terus merasa merasa enak, merasa nyaman. Ora ora saking yang diatur, ki kewajibannya aku bar bar apa, bar sembahyang wiridan subhanallah, bukan itu, bukan cuma itu. Bukan cuma itu, kan kita apa? Kita masih apa ya? Masih mengharapkan itu. Habis wiridan subhanallah ping 33 ila akhirih, nanti akan dihapus dosanya walaupun seperti gunung. Kan kadang-kadang tujuan itu apa? Cuma itu. Tapi kalau sudah lillahi ta'ala, ikhlas, akan tercover semua. Itu tasawuf mana? Tasawuf ini museum mana? Aku nih dewek kadang abot nglakoni. Lah, mujahadah kadang jam 1, sangine santrine wis ngenteni, padahal sungkane pol, padahal kadang-kadang sungkan men. Tapi karena apa? Lah itu, ah, santri ngenteni ora kepenak. Tapi ya ora apa-apa, memang kepengin apa ya, pertamanya kayak disit, wis wis akhirnya ikhlas. Orang ana wong langsung ikhlas, orang ngamal-ngamal. Wa qala, ngendika sapa ulama, annal bala, satemene bala iku idza nazala, ing dalem arikalane temurun apa bala, ala qaumin, ing atase kaum, wa fihim, lan iku tetep ing dalam kaum, zakirun, utawi wong kang eling, yo hada mongko mengo, anhu saking zakir, sapa al bala'u, cobaan. Jadi ketika ketika apa ya, ada suatu cobaan, ada orang yang zikir, insya Allah pan melayu, pan melayu. Jadi apa ya, tidak akan diberi cobaan. Wa qala, ngendika sapa sufiyun, inna dzikra, satemene dzikir iku idza tamkanu atau tumkinu bisa, iku idza tumkinu, ing dalem arikane manggon apa dzikir, minal qalbi, saking ati, ya soro mongko dadi sapa asyaitonu syaiton, dadi iku yusra'u, klenger apa syaiton, idza dana, ing dalem arikane perek apa syaiton, minaz zakiri, saking wong kang zikir, kama yusra'u, kaya olehe klenger sapa al insanu, manusa, idza dana, ing dalem ari kalane perek, minhu, saking insan, apa asyaitonu, syaiton. Jadi ketika ada orang zikir itu setan klenger, pingsan, seperti ketika kita ketemu dengan setan, wujudnya kayak setan. Pak Haji mungkin kendel lah sing kene malah. Tapi yang mana wujudnya jin sing temenanan, jin sing temenanan. Ya dan akeh klenger ya, Pak Haji. Lah ya akeh klenger ya. Jin sing temenanan, Pak. Jin sing wujudnya seperti aslinya. Ya mungkin orang ora rasa kayak klenger. Ujug-ujug karena wong nongkrong ning kana jempole sak gajah-gajah, mesinnya kan klenger. Itu seperti itu. Jadi ketika orang zikir itu setan itu akan pingsan. Seperti ketika ada orang itu ke apa ya, orang ditemui oleh setan dengan wujud setan yang asli. Pataj tamiu mongko dadi kumpul, alaihi, ing atase setan, alaihi, ing atase insan, sapa as-sayatinu, pirang-pirang setan, pira-pira setan. Fayaquluna, padha ngendika sapa as-sayatin, ma, utawi apa iku balu tingkae setan. Faqala, ngendika sapa faqila, payuqalu, mongko den ngendikaken apa annahu satemene, apa annahu satemene setan iku dana, marek apa setan, min dzakirin, saking wong kang zikir. Fasuri'a, mongko klenger apa setan. Dan setan-setan itu berkata kepada setan sing klenger kuwe, "Kenapa sih kok bisa nek klenger?" Boleh setan kuwe marek karo wong sing lagi zikir, mental klenger. Fa'lam, mongko ngerti sapa sira, zalika, ing mengkono faidah, ya akhi, hai sedulur ingsun. Wa aksir, lan ngakehakaken sapa sira, min dzikrillah, saking zikir maring Allah. Fa inna bihi, mongko satene kelawan zikir iku yumna'u, den cegah apa syaiton syaiton, min rukubina, saking. Tumpakan saking olehnya numpak kita atau tumpakan kita. Jadi ketika kita zikir itu, setan itu tidak akan menunggang kita. Ora panumpak. Nah, ora zikir aslinya ora katon, tapi kan abot. Wong sing waca zikir mesti pan nglakoni apik abot, karena apa? Setan aja numpak maring awake dewek, maring awake manusia. Qala sapa Sayyidi Syekh Afdaluddin rahimahullahu taala. Inna syaitana, satemene syaitan iku, yarkabu, numpak sapa syaitan, ahadana, ing salah sawijine kita, kullama ghafala, ing dalem sumangsane lali sapa ahad, an dzikrillahi, saking zikir maring Allah. Fa inna, satemene setan, daiman, ing dalem selawase iku, waqifun, manggon. Bijahi qalbil abdi, ing dalem sandinge atine abet. Jadi setan itu menunggangi kita, mengelabui terus. Karena setan itu apa? Apa ya? Bersemayam di dalam hati kita. Kalau hati itu tidak pernah zikir. Manggon setan, jadi wong tuane dasar bosah atine sini iblis, ya memang benar. Benar, isine iblis, isine setan. Karena setan itu bersemayam di dalam hati kita. Seperti apa ya? Ya jadi kayak miline getih. Jadi setan dia kayak miline getih. Nang hati. Kayak miline getih. Fakullama ghafala billahi, fakullama ghafala, lan angin mesine lali sapa abet, an dzikrillah, saking elingan Allah taala, ya istahwaja, mongko mancik. Mancik itu menghantui. Mancik bahasanya mancik nih ngene. Mancik apa setan alaihi ngatasé abet, menghantui atau merasuki bisa. Dalam kamus ada yang menghantui, ada yang merasuki. Wa kullama dzakara, lan ing dalem angin mestine zikir sapa abet Allah ing Gusti Allah taala, yo nazala, mongko temurun apa setan, anhu, saking abet. Setan itu menghantui kita selamanya, merasuki. Jikalau kita zikir, maka dia akan lari atau akan turun ora maring atine manusia. Falau kusyifa, mongko lamun den ilangi sopo li ahadina, salah sawijine kita, laro'a, mongko yektine ningali sapa ahad, iblisa, ing iblis, yarkabu, hale numpaki sapa iblis ing ahad, kama yarkabu, kaya olehe numpak sapa ahaduna, salah sawijine kita, al himarota, ing himar wadon. Persis. Jadi anggere dikatokna ya persis kayak awak dewek numpak himar wadon, ditumpaki. Anggere memang bener-bener dikatokna, setan dikatokna persis kayak awak dewek numpak jaran, numpak himar, ditumpaki, abot hawane ke abot. Makanya kan anak jin kan jin budek sih, Pak. Anak jin ora budek ya wis blai, awak dewek rendeng ya. So, awas tak awas. Mungkin kayaknya jin, mungkin kayaknya jin yang mungkin anak menterong. Cuma ora krungu ketika awak dewek rendeng. Anak rendeng ya lutik. Mungkin ketika dilutik pas krungu ya pas yang dibuka kupingnya mungkin. Ah, karena dudu ahli jin ya apa. Wayas rifuha, wayas rifuha, lan mengoaken, merentah. Ini mana merentah ya? ويصرفها lan merintah sapa أحد ing himar كيف شاء hale kepiye, hale kepriben. Bahasanya apa sih? Bagaimana hale kaya apa ya kadang kita kadang hale kaya apa, hale kaya apa karep sapa أحد طول الليل ing dalem dawane wengi والنهار lan awan. Nah, sehingga miki berarti ketika orang itu menunggangi apa ya, menaiki himar itu apa ya, sepenake udel lah, pan bengi pan awan sekarepe udel, sekarepe sing panumpaki. Pada banyak setan. Jadi ketika setan itu apa ya, naik di apa ya, di tubuh kita itu seperti apa, orang menaiki himar sekarepe dewek, perintah mene, perintah mene, perintah ya kayak apa ya, pedati kemana ini, pedati, perintah mene awan bengi. كلما غفل ing dalem arikalane lali sapa أحد وينزل lan mudun عنه saking أحد كلما ذكر ing dalem eling sapa أحد الله ing Gusti Allah Ta'ala. وأجمع lan padha mufakat sapa القوم kaum على أن الذكر satemene zikir iku مفتاح الغيب kuncine barang kang ora katon وجاذب الخير lan barang kang narik maring kebagusan وآنس المستوحش lan pengaringe perkara kang ngaring-ngaringi peparing وآنس المتوحش مستوحش lan peparing, terusannya apa niku? Lan peparing ngaringi wong. Lan peparing ngaringi wong kang ngresula, ngresula وجامع lam وجانب لسات ini وجامع لسات صاحبه lan ngumpulaken barang kang murat marite صاحبه mari pundi? Zikir. صاحبه mari pundi niku? Wong kang geni zikir iki وجامع لسات صاحبه Omongan dari pikir. Lan ngumpulaken barang kang murat marite wong kang duweni zikir. Berarti صاحب الذكر, wong kang duweni zikir. وإذا غلب ing dalem kalian lindih apa zikir على الذاكر ing atase wong kang zikir yo متزوج مترج ya, مترج mongko carut marut, مترج mongko carut marut بروح الذاكر kelawan ruhe wong kang zikir حب اسم المذكور ing dalem حب apa ya, انطرح على الذاكر انطرح fi'il madhi انطرح dari jawab انطرح mongko carut marut بروح الذاكر kelawan ruhe wong kang zikir apa حب اسم المذكور senenge, kesenengane arane wong kang, arane zat kang den tutur. Gusti Allah berarti eta حتى أن بعض الذاكرين. Sehingga saat temene saat tengah wong kang zikir iku waqo'a. Iku waqo'a tumiba ala roksihi ing atase sirahe ba'du dzakirin apa hajarun watu. Pakotiro mongko netes apa adamu getih alal ardi ing atase bumi. Waktataba lan dadi tulisan waktataba lan dadi tulisan apa Allah Allah tulisan Allah Allah. Ya intinya ketika orang-orang zikir sudah memang benar-benar mantap, itu ketika apa? Kejatuhan batu di kepalanya terus darahnya itu menetes di bumi, membentuk tulisan Allah Allah. Jadi mana waktu tabah. Jadi ketika orang zikir itu saking mantepnya, ketibanan watu, blek, terus sirahe itu getihe. Dia maring lemah membentuk kalimat Allah Allah. Itu termasuk juga keutamaan daripada zikir. Itu ada kisah-kisahnya itu. Jadi wong saking zikir, saking mantepe ketibanan waktu orang rasa mati gediyeke tiba maring lemah tapi membentuk kalimat Allah Allah Allah. Kalau lam yakun mongko lamun ora ana apa dam ana iku min sarobil zikri saking kemuliaane zikir illa annahu kejaba satemene sarabul zikir iku la yu aqatu ora den la ora den wektu-wektu la yu aqatu la yu waqatu waqatu la yu waqatu ora den wektu-wektu apa zikir biwaktin kelawan waktu lakana mongko ana apa zalika mengkono adamu tauhid ana ora ana iku kifayatan nyukupi bisyarabihi ing dalem kemuliaane zikir. Yang intinya ketika zikir itu tidak ada waktunya seperti kemarin. Langkah apa ya, waktunya terbatas. Enggak seperti sholat. Sholat itu ya ana zuhur, ana asar, ana duha. Kalau zikir itu tidak. Full time ning ati sih. Jadi ketika zikir itu ning ati, itu macet. Kapanpun bisa. Ketika kita tidur, ketika mau tidur zikir. Ketika nyuwun sewu, pun artinya zikir sebenarnya aja maca. Sing ora kan maca. Maring WC, ya, bilangnya mboten angsal. Nek ning ati angsal. Wong nyuwun sewu nggih, yang namanya pati itu kan tidak mesti. Tidak mesti yang namanya umur tidak mesti. Ketika kita dalam keadaan apa ya? Dalam keadaan nyuwun sewu, nonton TV, nonton sekalipun lah, nonton TV baji. Nah, ketika atine zikir ya berarti sudah Fatimah, atine zikir. Lembah euro. Nah itu ya kadang-kadang apa ya? Ya itu si malang apa juga sih ya. Jadi apa tadi Mas Sainat ya? Iya. Jadi ketika kita sudah berjanji ini wajjahtu wajhiya lilladzi fataras samawati wal ardi, apa ya yang kedua itu tak? Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Janji itu kadang-kadang kita yang paling pertama mengingkari. Nek badi duit, ngitung duit kan bangga, blok-blok sejuta, blok-blok sejuta. Tapi ngitung tasbih orang bangga, tidak bangga. Ketika malam nyuwun sewu, malam nek sampai pagi kan sampai jam berapa itu? Kalau main bulannya berapa euro? Subuh mungkin ya. Subuh enak ngenteni nih. Berarti ngenteni euro atau ngenteni euro malah disambung besoknya Kova Amerika masih ditonton. Nah itu, tapi kon mujahadah ya nyuwun sewu ya, kadang setengah jam tok kaya hukum. Kulo mujahadah dalu niku jam setunggal, paling setengah jam rupane buta nek Pak Haji Tolib ora gugup, memang wis sepuh ya. Sing enom kaya gugup sing enom. Panonton Euro. Lah itu apa? Janji kita inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Kowe berarti palsu. Matine apa, uripe Gusti Allah, matine Gusti Allah itu kayak palsu. Nyatanya apa? Mau ketika untuk Euro ya nomor 1 saiki. Euro. Ditambah esuke ora ngantuk, Mas. Nek wong seneng. Esuke anak Copa Amerika. Sing main tim favoritnya ora bakal ngantuk. Kiye Solehun dewek mita Solehun. Nah, gunakan lagi urusan Madrid karo anaknya teleponan, sing menang Belanda apa mau sampean ke kemutan. Tapi kowe genang lagi Madrid lah, kok berarti wa mahyayane ora lillahi rabbil alamin, ora wa mahyayane bobal-balan bengi. Mau ngobel anake ki nyekel Belanda apa nyekel Portugal apa sih, gimana Mas Solikun? Ya kue. Jadi ketika untuk yang duniawi itu kita kadang disempatkan, ketika untuk Allah itu disepelekan. Ya belajar lah, tapi lah kita step by step, mahlan-mahlan. Kemudian jam 10.30, 10.30 ya nyerahan anak lirene sampai kan kopi ketuyan orangnya sejam setengah kok. Kopi itu kan ceritanya enak, ceritanya enak. Arah tasawuf kira rada orang-orang penak ya tasawuf. Nek panas. Ya mau sih kopi ya sendirinya kepenak kan harus ya harus bersemayam diganti wis kepenak. Lah ngomong mau sampai nembang krise krise tasawuf. Mau wis ora ana nyembah.